Awan. Goro loroning loro ora kaya wong kang nandang boyong Sayuto sugeng rawuh pinara Mas Bungke apa ra trenyo sawangan iki awakku sing kuru nginang karo ngilo klapa muda yo pilih pecut lekanono satu kali dua balong janur yo rata nang paring wusada wis gon kunan dang boyong yo ho yo wis oi rata nang yo rata nang kok aja mikir-mikir. Aman kok. Yo. Mas Yantoro. Mas Bungke.